Mulane kula setuju mek kitab fikam. Manusa iku sapa? Mangkanat mahasiluhu masawiyah fakai fala takunu masawihi masawiyah. Manusa iku wong pas apik wae elek, apa merepas elek. Lho kula nang wonten santri kula bab ambek bojone mesra sering sowan kula mesti tak pamuk. Mboten pun karo napa? Kowe terlalu mesra ambek bojone mesti mbokmu mbok barno, tak jamin. Karena ibu iku yo sensitif, nek ana anake luwih seneng sing wedok, luwih seneng bojone iku. Saiki lali aku. Katut babon kan ngono. Orang yang terlalu akrab sama istrinya pasti mengabaikan hak orang tuanya. Wa asuhu ya ta. Mbah kula buyut kula niki ya. Iku nak cerita ngoten, Beb. Santri kok dilem kancane, mesti mboke bengok-bengok. Kuwi kula nak ambek kanca ambek tukang naktir lomo, takon wong tuane buorose ra karuan. Tapi wali aneh nak sing dilem wong tuane, anakku ning pondok wirid, entek emok sithik, takon kancane, pancen muwedhi tembok. Nggih mboten.